Jen intele tampil ngerti gak? Kowe kok ngarep ngonten ki ketok tulisane. Gak iki ketok. Walah kaget wi to intele. Aku kesok turu ya. Walah apa menculat munggah. Ngene wae kan kasih. Apa menculat munggah pe gocekan ya, anjek-anjek anune ya. Ora aku ora ngangka. Kakak Saudi lah meneng wae kono. Kono ki seneng dibatiri. Tak keruki lho malah. Apa kok dhuwure kuwi yo ner? Ndi? Apa iki? Ben siku hari. Tenan nek wone. Iya ini. Tenan ya rata-rata wae. Heeh. Nah iki yo sing anu mangan anu iki ndak ape. Iku ya semburu ya gitu. Tak gitu lah. Tak tongkat.